nyuwun dipun babrasaken Sri Huning kagem tuan rumah Bapak Sarijan dari Bapak Sarwanto. Bapak Sarwanto, Pak Gepuk. Mboten joget menika, Pak. Monggo-monggo. Panitia sik engko ketokin iki, Mbak. Nggih, Yangkung yang uti podhang kuning sampun sehat selalu. Catatan sajroning ati Julianata. Keluarga ageng
aku iki lahir batin tresno kang sejati duh anjir bablas jangan esemu Mbak Moriska, enggak boleh duduk dulu.